Tokoh pewayangan Noyo katur Ki Dalang Ki Anom Dijokangko Sarjana Seni sinambung gemelari pinggit sedalun atas kandhe lampahan Noyo Rono Wisudo sagung mertamu sugeng dalu wilujeng mirsani ngantos paripurnaning pahargyan.
dingkrang ana ing awan-awan nanggih arisan Narayana ingkang mijil saking desa Widara Kandhang semedi maladihning nutupi babahan Rawasanga datan ana kang winawas mumbung kawas padaning kawicaksanan mandheng marang pucuking grana hanut marang geyonganing kayun kayunjun angayati palutama kaya mati jroning urip jroning tumeka mati liyep layap ing aluyung pindha pecating supena sumusuping raksa jati jatine sang Nayarana ya sang Narayana gandhengake rasa kelawan kang maha kawasa nyuwun nugrahing dewa acarita yata mangkono datan uninga ana satu galak ingkang golo-godo ingkang nembe mangsa semedi
Jugar Denio Topo Broto manteng semedine anane mung pasrah sumarah mangkur baning Gusti ingkang Maha Murah nenggih Risang Narayana. Kacarita ana Prabawa ing mijil saka angganing Sang Narayana tumempuh marang para satu kewan ingkang padha goro-godhog babar wujud pusaka cacah 3. awit nang astuna masidam sekaring bawana langgeng mugi rahayu sagung dumadi sesraku nggih Narayana kawon wulu wonten pangendikane ngadhawuh Bapak Penemban Begawan Patmanaba njugaraken anggen kula nedeng teteki yoga brata Narayana kaya dene wong ujian jeneng kita wis lulus Satawana utawa kewan galak sing cacahe ana 3 minangka ujian minangka panggoda pangrencana parandene jeneng sira kanthi tetek tatak tangguh lan tanggon ora jugar yen kita tapa brata kepara saya manteng saya pasrah marang kurbaning Gusti satemah dina samangko jeneng kita nampa ganjaran saka para dewa wujud pusaka sing cacahe ana 3 ngaten Rama Penemban iya pancen kaya mangkono ingkang wujud warastra utawa panah iki sinebut Kyai Kesawa ewadene daya katiasane amun to jeneng sira kepepet utawa kepengkok ing Pancabaya iso mbledhos dadi buta 7 gunung gedene ewadene wujud kembang iki ing ngaranan kembang Wijaya Kusuma
dayane bisa ngusadani ingkang nembe nandhang raga tegese lara lan bisa nguripake wong sing tumeka mati lamun to isih ana sak jabaning garis pepesten. Ewadene sing angka 3 wujud cakra kinaryasana ngurnah satu sekti nyernakne angkara murka. Waduh, waduh. Ora mau nembang. Bejo kemayangan gesang kula dene pinarcaya dening para dewa. Pundi pusaka ingkang saklangkung ampuh kagila-gila. Iya ya, Narayana. Nganggo srana pusaka telu iki jeneng kita kudu bisa netepi tapa ngrame tegese suka sadyantu marang sama sangane urip kang butuhake pambiyantu kita. Nuwun sewu. Ora mau menembang. Menapa kedah kula tindakaken kamruhana? Dina iki negara Mandura ya negaramu ana sing bakal ngancam ngincim kalibawane Ratu Gustimu Prabu Basudewa. Ora ana liya atmajaning pribadi si Kangsa Dewa ya sang Baspara Kangsa. Kepara dina samangkono adon-adon jago menungsa kang kagelar ana ing alun-alun negara Mandura. Ya nganggo pusaka cacah ana 3 iki jeneng sira kudu sabyantu buat repote negaramu Mandura. Ganjeng langit kelap-kelap katon legin sanging ngalis risang mawet gandrung risang mawet gandrung sabarang kadu uker moyak maye saking jas balewara lumare sang gandung dohare sumitra tanaya tandhe ana pandhita karya mancing pindha pindha mumbang ajak ing taman jeneng sira Nadyanto mijil saka Karang Pradesan Narayana. Jinejer minangka dadi satriya, satriyaning bangsa ingkang garbene wajib utawa jejiban bela negara, bela bumi, mutah darah nganti tes-tese getih kang pungkasan tanpa beda para pahlawan kusuma bangsa biyen
kanggo supani ngorbanke jiwa raga kanggo merdikaning negara Nuswantara nganti sakyahene inggih sendika kesaken dawuh Rama Panembahan tertentu sedaya pangandika paduka kula esteraken budhal mring negara Mandura yen ana bot repote jeneng sira kang kudu mandhang gawe sendika kesaken dawuh
saya ing wangsa Indraksa sara maruta bawana wana narapana Setrum jero tambah omahe romek Yakso alaku kang mawaleng kang gambira marang Angise siyung metu Prabowo Goro mawali lesus lan kampo coronane awan coronane awan Raja manik sejatining alam kang tinunding jagat Paman Surati Mantra non wonten pangandika ingkang adhawuh angger anak Adipati Baspara Kangsa pirangane sasi kepungkur kowe crita awakku yen to Ratu Mandura sing jenenge Basudewa kae mung bapakku sambung ya lakar kados mekaten lugunipun paduka mriwat majane Gusti kula Nalendra ing Guwa Gra Prabu Gorawangsa. Mula dina samangka nggonku ngrancang supaya kami bawan negara Mandura bisa tumiba ana tangane Kangsadewa. Kanthi srana nggonku ngenake dak-dakan perkara kanthi gelar adon-adon jago menungsa. Sampeyan sing kula pilih dadi jago kula. Nggih. Sampeyan sing tak deng-deng kaya kendang. Yen iki mengko sampeyan tanding lawan jago Mandura bisa mukut kamenangan.
iki tanggo jalaran tanggo lantaran nggonku bakal nguasani lan dadi ratu ana ing negara Mandura. Oh iki sedika ngesaken dawuh nggih. Yen aku dadi ratu patriye kowe paman Surang Mantra sedika wonten paribasan rek gambar kucing kula nderek wonten pinggir sedaya sedya paduka kula anjurung supados mrih sembodo kang jinangka katekan kang ginayu sampean kudu rasa sampean kudu kuat sampean kudu sekti iki mengko dina iki uga bakal tanding yuda lawan jago saka negara Mandura. Oh nggih sampun nguwatosaken dumateng kula sinten ingkang boten ngertos kadigdayan kula. Kula menika sekti Mandra Guna Prawira Jaya Palagan. Paribasanipun tinatah mendhat jinara menter pinaku bedal. Binedil jundil aja menika lamake manungsa nadyanto dewa medun gawa gawan bledhek boten badhe iso ngalahne kegiatan pun surati mantra. Aja sumbar ndak aber sendika. Aja kakean janji ning bukti sendika ngesaken dawuh. Ora ana liya uga iki mengko bakal goleki buron laronku. Kabar sing sumebar Basudewa sing jare bapakku kuwi duwe anak cacahe ana 3. Jenenge Kakrasana Narayana kang sarta lara ireng. Kanthi tontonan adon-adon jago kang digelar ana ing alun-alun iki mengko mbok menawa bisa dadi jalaran nggonku goleki anak ratu Mandura sing sejati sing dina samangko disingirke sing dina samangko didelekke. Oh nggih saken kawula budal dina iki ning alun-alun negara Mandura sedika monggo kula dherekaken nggih.
Mulai. Agar wis dilunasi ini semangat nih. Sangalane ngajurit kon maguru gongso tata kaya tutula para panjiting orang pasti mewang cuaca kang kakiter perkata ingkang Gojo lelayu sepi Paman Gosino kawon wonten pangandika ingkang ngadhawuh nggih anak Adipati Baskara Wangsa kira-kira negara Mandura pun entuk jago napa dereng lho niki sampun wonten wingking kula menika jago saking negari Mandura namine namipun Bratasena
ingkang mijil saking pertapan Saptawarga Bratasena inggih lakar kados mekaten. Yen ngono apa sing dadi sedyaning Kangsa Dewa diudaneni dening Kanjeng Rama Basudewa nggih lakar kados mekaten. Paduka ingkang badhe gelar wujudipun tontonan adon-adon jago negari Mandura tananipun inggih sipun Prabu Basudewa namung derek kersa padukan nggih anak Dipati Baswara. Tontonan iki langka utawa langka urung nate kagelar ana ing alun-alun negara Mandura. Mula sing do nonton sing padha mirsani nganti kebak papan palenggahan bae ora muat nggo ngadahi para sing padha kepengin nonton kaya ngapa to gayenge kaya ngapa to regenge adon-adon jago wingi. Lajeng kersanipun gandeng sing nonton akeh. Iki ora gate ora sithik. Pripun? Bengi iki ora gate ora sithik. Yen perlu kliwat saka 100 yuta kula nek ora ditotohi ora regeng. Nek ora nganggo totoan ora gayeng. Totoanipun 1 miliar sampean wani wantun. 10 miliar wantun. 1 triliun wantun. 200 triliun wantun. Dojok wantun. Praon wantun. Nek sampean wani terus dipolke dipentokne sisan. Dipentokne kados pundi? Totoane dipolke. Bur manuk. Bur manuk mriku tegesipun. Bur manuk iki tegese nganti jago saka negara Mandura. Sinten mau? Bratasena. Bratasena ingkang tumeka pati wonten ing Blabar kawat janget Cilencang. Ratu Mandura Kanjeng Rama Basudewa kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo minggat saka negara Mandura. Kosok baline ning nganti jago kula Paman Surati Mantra sing kalah sing mati wonten ing Blabar kawat mboten namung bumi sengka kula gulu kula udoke. Totoane negara nggih, totoane nyawa nggih. Nek nganti wong Mandura rawani, Mandura cireh getih wedi mati. Piye Bratasena? Apa? Totoane negara nek kowe kalah rubuh negara Mandura. Wani apa ora? Wani. Wani toto nyawaku. Sepiro bakane buta jago saka Sukawura. Sing cangkeme mrongos. Awake lemu akeh mangan ora urung. Gampang tak rubuhke. Iki totoane negara, aja kuwatir. Nyawaku tak korban negara Mandura yen perlu. Pripun, Mas? Wani nopo mboten? Nggih, pantun. Kula kondeli janji sampeyan. Menika menapa nggih? Niki surat kekancingan. Surat kanyatan nek pun wonten perjanjian ing antarané kula kaliyan panjenengan babagan totoan adon-adon jago. Niki kudu ditandha tangani, kudu ditapak asmani. Men kuat, men rasa. Nggo, sampeyan kula aturi tandha tangan. Niki pulpen. Nggo. Sampeyan wonten sisih tengen. Nggih. Kula wonten sisih kiwa mriki. Men saya bakoh, men saya rasa, men saya kuat. Nyenekne bisa. Napa niku? Setempel. Nek ora disestempeli ora iso metu duwite. Niki sampeyan apa kula? Kula mawon sing gawa. Ndak sampeyan kula lalani. Nek nganti ngrincati janji. Serat niki kula munggah wonten ing Meja Ijo, Pengadilan Negara Mandura. Monggo. Manggawa munggah jago sampeyan wonten ing Blabar kawat sangat Cilencang. 5 menit jago kula nusul. Bratasena Indonesia Bro. Ya, aja kuwatir. Kowe kudu menang. Ya. Ora
bakal Brahmasena kalah tanding karo dapure buta sing ngengeh. Ayo munggah ana ing blabar kawat. Yo. Aku diceglak iki, Jan. Kemendel kowe, Brahmasena. Malah turu boten. Sampeyan ngerti karo Brahmasena? Boten. Kok merem? Awan wau kula melek bengi melek. Ya kenten niku jan mripat kaya dipulut. Dasare angine sumribit kaya ngoten jan. Awane bengi iki penake nggih kelon. Kelon jas mucah. Ngantos mengkeret. Mengkeret piye? Aja nganti mengkeret kudu tetep semangat. Sampeyan kudu menang. Kula kemah-kemahe Bratasena. Man buktekne ora kakir janji sampeyan. Hei, kono lho. Ae ning kene ra. Mbak, mami iki, Mbak. Baik, mami iki, Mbak. Berikut. Sampeyan kula tekake nggih ngono iki. Piye carane jago kula kudu menang. Ampun kuwatir. Ampun kuwatir. Jago sampeyan bakal menang. Supaya jagoku menang. Jagoku kudu madhep temu ndi. Nek miturut dina lan pasaringipun kula entung kula godak gathukne. Jago sampeyan supaya menang. Hari ini kudu madhep ngidul. Madhep ngidul nggih. Sebabnya kok kudu madhep ngidul? Posisi dalu niki naga taun menika mapane wonten kidul. Naga taun niku bab kemenangan. Naga taun wonten kidul. Naga taun ten kidul posisine malah nembe jagongan kali naga sari. Kok mari panganan tiba kemel niku mesti menang. Calone jago kula Surati Mantra menang napa kalah? Hitungan kula niku hitungan 6. Hitungan 6 nggih. Hitungan 6 oke menangi timbang kare. Yo diitung bareng-bareng. 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Menang. Kudu mangan kula mesti menang jago sampeyan. Loh, iki nggih iso tuku rokok lah, apa to niki? Pokoke karo sapa ae dadak ngekeki dhuwit barang. Niki nggih iso tuku ya. Lah rasa repot-repot. Purun apa mboten purun rezeki. Nampi rezeki niki mboten saos. Sae kok saos. Mandungake jago menang. Nek aku dadi ratu, tak dandane pujaga negara Mandura. Nggih, tak dawuh. Ampun kuwatir. Wonten ing Blambar Kawat niku mengke kula ubengi. Mau ubengi ping pira? Ping 17. Sampeyan ubengi ping 17. Nggih. Kula ubengi mubeng ngoten. Mubeng terus ngoten niku kali kula sebari uyah. Sebari uyah? Nggih. Karo apa? Kali tahu. Kali donga. Mandungake. Wong pangkat yang goblok iki. Ngapusi barang lakos. Perkara menang karo kalah ora urusan sebab nganggo entuk dhuwit. Dasare nek kok dadi duda iki wis suwe enek 17 tahun. Umume enek rezeki. Jare kabare kok enek pejotan cah wedok geleman udakara umure 20 tahun. Kok menawa kena ditanjake wong timbang dadiake. Pira lho? Kali atus, Mbak. Larang men ora. 150 nek gelem mboten basane napa niku larang. Wedangku nggih mundhak. Wis tak paske 175. Nggih, Mbak. Lah iya angel. Wong
dagangan ora kulaan. Wih, wih, ya.